Nggih, saking grup Arkipas. Saking Kuli Plapon, Cak Kimpleng. Nggih. Nyuwun gending Caping Gunung Jenggleng. Nggih, wala aman niku mangke. Hafal nggih. Nggih, mangke di Jenggleng dalu punika. Nah, nggih. Monggo niki dipun layani sakniki napa mangke? Pripun? Dipun layani sak niki napa mangke, monggo. Sak niki mboten napa-napa. Nggih. Sak derengipun Caping Gunung Jenggleng menika kok bilih wonten tamu. Wonten tamu. Sindang. Oh, menika wonten sinden. Oh, sinden. Presidene ta. Wibaya menika. Oh. Lah niku panjumunanipun Bapak Nur tuan rumah. Bintang. Lah iso klambine padha karo dalang ketok sah ribet. Oh. Sajake iki wis semayanan nggih Mas Percil ya karo. Mriki Mbak Yu. Weh. Lampahe kados ula sapa. Niki derengane bocor lah niki tinggal ya. Nduk. Wilujeng dalu Mak Cangik Bu Limbu. Wilujeng dalu. Aduh, senyume. Aku ya sinden gawan asline dalang. Wah. Mulane liyane ra enek sing seragam, aku seragam dhewe. Aku kan sinden gawan kota. Iya, iya, iya. Kowe berarti lak wis bar dilebok ning kota. Ya maksud iki oh gawan dalu. Sinden sehari-hari. Sehari-hari, ya. Jeng dalu, ilu jeng dalu, ini lagi maksudnya jenenge sehati, oke, satu warna, wah, belum, lah aku di sini lah yo anu toh satu rungi, boh sulis sih ya anu, enak ya aku lah yo gandeng karo Pak Dalangi, ya berarti gue gandeng karo Pak Sukemi ki, yo anu Mas Sukemi ya, aku gandeng karo Mas Sukemi ki 5 tahun mas, dua anak si Ciranen Dase. Kurang aja. Dasi cilik nyenil. Iya, iya, iya. Berarti apalah wilayah kene. Apal no mas. Ini wilayah apal. Di. Kene ki wilayah. Gone tambak. Iso gone tambak. Perasamu neng tuban. Maksudnya ini ki ngidul terus. Oh iya bener konono pertambakan. Kene ki bakong wis tak omongi. Yo ngidul mana tambak rejo bener. Awakmu ini arepe munggah ki tekono. Awakmu ini sebagai bintang tumo. Iki desa. Plandirejo. Lah, Pak. Aku iki apal lho, Mas. Kulino ning kene. Omongno no kenalno lak. Kenalno sih. Pokone dalange wis kenal. Kenal awakmu. Ya, kenal. Iki masyarakat kene rong kenal. Sapa to sing sinden Klambyang? Bang, nah. Sing ayune kimplah kimplah kaya duduk gule. Weh. Enek sing rasani. Piye? Yeah. Gule kirik. Gule ki gule wedhus. Aja bae. Iki lho sehati yo ngono sehati. Warga masyarakat Plandirejo kusipun Kecamatan Bakung nami kula Litiana Nur Sujandi. Wah. Iya iya iya. Berarti enak-enak karo sing diomong. Enak hubungan karo keluarga. Cek keluarga. Iya karo Pak Nur. Nek pancen namamu enak hubungane karo keluarga ndungakne. Ndungakne apa? Ya mantene. Ya mau kudu iso ngekei apa karo Pak Nur. Ya mau dicontohin itu karo Mas Kuntet, Pak Mbak Biorarjo, karo temanten. Sebagai saudara yang ngekei apa? Oh no. Ngekei apa? Mungkin ini dipangan nih Rene yang ngekei. Masalah gini. Gini loh. Maksudnya kue ini ditekak nih kini toh Mbak. Ya ini junjungan lah Pak Nur. Pentas wayang ini junjungan. Apa kuat? Lo sami ini Pak Mbak ini dijunjung. Maksudnya dijunjung sebagai tradisi Jawa benora dicekel karo negara liya. Aduh aduh areki. Maksudnya kowe ngene lho, kowe kan teko kene to. Iya, aku teko kene. Sangonono apa ning kono? Bar ninggal kok kene iki sangonono. Aku apa gablek dhuwit? Piye to kowe? Kene mangan bendina ra enek kok nyangoni lho. Tutur-tutur, tutur-tutur. Aku apa modin. Kok kon nuturi wong. Wis karepmu lah, nyapo lah karepmu lah karepmu. Ayo apa nyapo kowe? Nembang. Nembang? Iya no. Lah kini diundang Rene ini gak apa lo. Ini orang menghibur sama rakyat ini. Masa. Ojo ngono. Ojo ngono hari ini. Ini dok. Yang kan rodok maju, rodok maju. Hari ini kudu dikudang, rodok maju. Ya ngono lo. Kayak Mas Kundet ini piantunya halus. Ora kok kaya awakmu kasar ngono iki. Maju dok, maju. Nah. Terus ben sampe jlungup. Oh. Sabar. Nyun sewu nggih Mak Cangi. Ya monggo. Badhe paling lelibur dumateng masyarakat. Ya, senyum sih. Assalamualaikum curung. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak tunyu, tak tunyu. Iya, iya. Ono jenenge kancane kon sabar. Assalamualaikum sih. Sing jawab kono, ngono lho Lit. Iya, iya Mas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Allah, Allah. Aduh. Nembang Mbak Yu. Dilongkas Agustus. Ayo. Yeah. Nembang apa Mbak Yu? Ya sampean jaluk apa? Lah aku iki presiden profesional lho. Lah nek karo mbak-mbake presiden ora enak papane. Hei, iya. Mbak Sulis, Mbak Lulis presiden kan dinti lho. Sulis sih petok aku ndingkluk. Luki. Alah, aja meneh Luki. Luki anggar petok aku wedi, Mas. Ya kok iso koyo ngono, Pak? Aku dhisik gendeng to, Mas. Ya. Wedi. Ora perkara aku iki. Ndang yo. Enak ya, enak. Nembang apa Mbak Yu? Klasik, Mas, nggih. Klasik mawon. Cilik iki kan anu. Jineman. Karawitan apa niki? Jineman apa macopat klasik? Kula. Nggih. Lho kula sae kadang sing saged lho kula klasik. Wae omong ngono. Gambir sawit saged. Woi lah. Onang-onang. Weh. Elo-elo kali bleber. Kukur bawu. Heh. Kuwi gendeng petalon cucur. Apa, Mas? Batuk. Cucur bau ki nek cucur bau dudu kukur. Oh, dudu kukur ta, Mas? Cucur. Walah kleru catetanku nek. Iya. Aku tak tulis kukur ya, Mas. Cucur ngonoan kuwi mau. Iya, Mas. Nembang apa? Nyuwun ting-tingane, Mas. Slendro apa pelok? Pelok slendro. Apa kan? Selendro-selendro tok pelok-pelok. Oh, jeng iki arek iki gitu. Sisi tak tonyo kok ngene bocah iki. Sabar sing sabar. Iya, Mas. Sajake iso tenan kok. Ya ngono lah, awakmu ngerteni. Sing sabar ya, Nduk. Wong iki kudu sabar lan nrimo. Apa-apa ki nek sabar kuwi kasianing pangeran, ya. Dimen iki mbok cekel tok wis cengut-cengut. Aku wong wedok iki gampang merangsang. Nembang apa Mbak Yu, Selendro? Nji. Selendro Mas, coba. Nama anu Mbak Sulis? Karawitane napa niki? Agung Budaya, Nji. Agung Budaya. Mas, Agung Budaya. Nyuwun anu niku Mas, Nji. Iringane. Lho kok iringan tak keplek nek wis gini. Percet kumpeti sia-sia. Arek iki sia-sia. Ngomong kancane kene ya bingung. Iya, lah aku lagi petuk pisan nih lah ya ben komunikasi. Iya. Jajal senyum cek senyum ketoprak lho sing apik. Jajal mripate sik-sik. Sing kiwa dibuat ning ndi, Mas? Sing kiwa buat ngiri. Lah sing nengen buat tengen. Tak kira, Mas aku. Yo salah siji ae. Nyuwun anu sampak. Jamput sampak. Klasik. Klasik. Apa kena disindeni, Pak? Kenek, Mas. Simbol lah karepmu aku. Wis pokoke klasik ngono ya. Yo manut ae lah. Lagi lah yo kayak lagi milih pisan iki to, Mas. Aku budaya. Iya. Ngene-ngene tok nek omong sesuk isuk telonen. Sampak. Apa? Iya apa, Pak? Plak, nying, gitu. Tak tundang. Oh, gang saran. Ngeladeni sinden profesional. Gang saran. Nah, yang ngomong. Lu bener ngerti. Ngomongin sampah, lu masih ngeleru. Siapa? Iki apa yang kena? Iki apa ragen serang lagi? Ya kena aku biasa. Oh, iso. Biasa kan gini? Iya. Klasik kok. Nah, terus. Terus, sing banter ora apa-apa. Apa-apane? Tang. Mas yo mas. Jelali esok sore. Mas yo mas. Jelali esok sore. Mas yo mas. Jelali esok sore. Piye kuwi? Bocah gendeng kuwi lho. Mbok sia-sia. Masa ndasku iki jenenge makutho. Sing kira iki lha apa enak nembak Mas yo apa? Makutho iki ngono makutho Rama. Apa? Lah kok mbok Apik Mas. Wis. Ini lho. Aduh. Wis. Eh.
Mosok sinden yo mbok jepret ndase. Mbok liyane. Kowe aja ngisin-ngisine karo Pak Nur. Ning kene awakmu ditimbali. Mosok glangsaran liyane. Liyane, Mas. Kok iso apik yo. Iso mendel. Pancen tak kipir, Mas. Lah kene iki jagani nek aku pas anu kesusu-susu. Nek bayangan pas telat iki langsung mak plek metu. Iya. Ayo pom. Lah liane mbak lah liane. Kebo giru mawon nggih. Astag. Bukone bonang Mas ya. Tulunge. Alah iya. Wis paham. Ya roh. Mbok ajari tuluning. Tuluning piro? Pancak yoga sing wis taunan kondang karo Mas aku. Mas aku. Nilolelele. Iya bener tadi Mas. Oh. Nah, iki sindene pitik iki kok. Ya biasa nyindene. Mas, celali esok sore. Mbak, aman. Wis, enggak usah nyinden mari. Kowe mulia mari timane dibuang wong kene kowe. Kowe diguyu karo sinden-sinden sing sinden nom-nom pinter-pinter diguyu lho kowe. Pi, liyane to, Mas. Mataku ilang. Weh, ayo liyane. Aku iki sinden ora mung nembang tok, Mas. Lah iki lho kaya iki lho kaya mau lho kaya nduk sapa? Apa? Lho, kaya kaya nduk iki. Ora ana apa-apa. Lho pake musik bisa no. Aku rasa nggae musik, nggo musik dhewe. Seluruh badanku iki mangandung musik. Mosok. Kupingku sing tengen iki. Kuping iso. Iki nek mbok tarik, kuwi muni. Tet. Weh. Cocok iki, masuk. Tut. Nah sing kiwa. Tot. Berarti kuwi tok kena nggae musik. Kena nggo musik. Lagune apa ngene? Umpamane tembangi walang kekek. Iya, kene-kene aku sing anu, Ya jam. Sing banter atau banter tapi. Walang ketet. Ya, krik. Kaya sik apik. Biasa itu. Iya. Mbok tuwarik. Awakmu mbok sia-sia arek. Ku nek sakakle kendu. Gini, wong iki. Iki kok ngene. Alon ngene iki iso lho. Jajal alon-alon. Tet. Nah. Tut. Tot. Nah, ayo. Walang ketet menclok ning patut mabur matot menclok ning patet aja ngetut karo wong wetot yen ditinggal lutet setengah matut ayo tet ayo tut ayo tot ae tete ae tut iso ape manuk sritet kecemplung batut bengi ngetot awane ngetut Kowe iki ngawur. Mbok lagu kaya aku mau. Pakai musik kan bisa to. Pakai musik kaya aku mau kan enak. Kaya mbak-mbake sing. Mbak Luki. Upamane contone sing sinden kene. Nah, pakai musik Mas, gawake musik. Coba C. Gawake musik yo. Sila. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Weh. Sawang-sawang fotomu ning dompetku. Alah, lagu lawas. Iso mungkin. Ya iso. Ndak. Jajal. Yen aku katet. Kangen karo sliratut. Nyapa kok terus nih? Wis kuwi. Wis bar. Alah, ra gelem omong awakmu. Apa kowe ra krasa? Tak batin saben dino raba kalilan jenengmu ning atiku apa
kowe ra krasa tak baten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Iki lho, awakmu ngono ya apa ya? Iso. Kowe karo kuwi. Yen aku kangen, Mas. Kangen karo sliramu. Aku kangen karo sliramu. Tak sawang. Walik goblok. Oh iya meneng ae. Aku dhisik sing nyunatne kono kok. Ya ora oleh ngono kuwi. Ini nduk ya, nembang nduk sama Aa ya, enggak apa-apa ya. Oke, ekonomik. Ekonomik. Wel gua kono lho. Tak sawadok. Kenalan enggak oleh, Mas? Kenalan. Kowe apa kenalan karo iki? Rene nduk. Ndek padha ndek anak-anak koyo ngene iki gelem kowe cilik-cilik iki. Karo dilate lho ngono. Ngene iki ndek musuhe sing dhuwur koyo Hengki kae. Heng, kuwi lanang apa wedok? Kuwi lak karo ngene iki lanang apa wedok? Oh iya. Lanang. Wes. Iki ketok Hengkine iki. Manut karo awakmu ijane. Weh karo kutet-tet, karo wirat, karo mikrat. Ah, lha opo meneh karo ngene iki piye caramu? Mbok meneh ngene iki ya nek ngene iki awakmu lak ngasi cah wedok koyo ngene piye? Ya langsung ditatap mata nih, Mas. Sedek. Tangan dipegang. Tek-tek. Weh. Langsung dipandang. Mendekat. Waduh. Heh, yo kawin. Gila gowong iki. Karo wong wedok iki sing halus, wong wedok iki sing niki sayang. Niki saderenge cap matun niki capek gunung nggih, Bos. Oh nggih. Nah, pamrutane jenggreng to, Pak. Jenggreng. Iki kesukane niki riyen, matur ngeten capek gunung. Aman. Nggih, masuk. Yuk. Kersane yogone anu riyen nggih, aman. Yuk. Kuwi mau. Niki sing kemau lak pamung dilane sampun. Iya, Mas. Sebab iki sinden sakmene oke. Wah, iya. Luar biasa. Ingin pun Pak Nur duwe gawe tenan get-getan tenan, Mas. Nyapa? Ditenan nih sinden nih sampe nekan sampe nekan akeh kok. 15. 15 luar biasa. Kuwi jan Pak Nur ki penonton ra kaya bengi iki. Enek sing mimbo-mimbo. Mimbo piye? Mimbo apa? Genteng dadi penonton. Genteng besok kayak angkro-angkro ini dhuwur. Ngawur ceblok bosok ngomelan. Pancen pancen iki ki ya ana gunung ki ya ngene iki. Ngene, Mas Bertil. Maksudnya apa kok sinden sakmene ambane tak gowo. Tak unggah ke panggung. Wah, istimewa banget masalah ngene. Kan isih sekolah kabeh. Oh, ngeten nggih. Perlu ne timbangane delok Percil ora leh nggon tak unggah nek kene. Iki sing apik. Itulah. Iki sing perlu dicontoh. Membangun generasi penerus. Generasi penerus dadi bakale sinden Blitar iki ora kentekan. Terus enek tukul-tukulan sinden tukul, sinden tukul. Menjaga kelestarian budaya. Iki ngene-ngene iki kan bocah sinden kabeh. Saen yo. Jadi menjaga kelestarian budaya tradisi Jawa. Oke. Jangan sampai dicekal oleh negara lain. Hebat. Itulah hebatnya. Hebatnya Pak Kemi luar biasa. Pulau Jawa. Pak Kemi tenan luar biasa. Ngelumpuni bibit-bibit penyakit nih gini. Bibit unggul. Bibit unggul. Mau minangkan nih pamundutan. Pamundutan nih kenapa? Sampai Gunung Jenggleng. Sampai Gunung Jenggleng. Kulau mana telah niki? Kulau betul tas. Monggo. Kono. Sinten mbak? Sik sebelah kono di sini. Mbak Sulis, Mbak Sulis. Mbak Sulis mohon gaya. Di kesalit Jenggleng. Betul apa tak? Tebangnya apa mas? Caping Gunung Jenggleng. Tapi eling lo ya. Gaya. Hati-hati iki sopo 80 juta lo ya. Gaya. Niki Jenggleng gaya. Jenggleng. Mas Percil. Kono aja coba. Tulung panggungnya dicek sik. Nyapa? Aku wingi nane iki jenggleng no anu wayange ambruk. Aku wis kapok. Pokoke sing ngerti ya guyu. Iki enggak iki. Iki ora ya. Iki permanen iki. Aman ya? Aman. Ya wis nek aman. Aman iki aman. Jenggleng iso ambruk. Monggo Mbak Sulis. Nembang caping gunung. Caping gunung. Jenggleng. Lah niki sing angel ngene. Kok susu kaya awakmu lho. Lele. Iya tadi. Lali omae iki oleh. Lali omae. Kayak ono eng. Iki anu. Yai jenengan. Ingkang putra. Kang putri. Putri. Lah iki kula ingkang putra niki ingkang putri. Oh ngono. Aku termasuk anak Pak Kemi. Oh iya, makanya seragam, ini memang kan sehati. Ini jenggelengnya, aku sih. Mari kono terus kundat, ake awakmu. Aku keri, Mas. Iya, no. Kono, Pak. Hati-hati lho, Dok. Hati-hati. Nggih. Apa bocah telu iki? Nggih. Niki. Persis. Jenengan jenggleng pindah?
Lek ning kene lek ning kono masa bodho, ning kene kudu hati-hati lho ya. Nggih, nggih. Pak Kemi. Weh. Niki sandale jenengan Pak Kemi niki. Dudu. Aja kuwi. Aja kuwi. Niki kula dijenggleng piyayi tiga niku. Heeh, ngono, Dok. Wis. Aku pertama aku, Mbak, mari ngono kuntet terus garangan. Dok iki jane piye iki? Nyambut gawe sik. Yo ben to. Ora apa-apa arep jenggleng ya butuh stamina. Ya Allah, rene iki awakmu ditanggap, ditimbali karo Pak Nur. Kok bodak wadok tok. Wis ora koyo ngono arek iki. Yo omong iki baduk panganan iki lho, panganan iki yo. Lah iya, iki terima panganan. Ngene. Oh, lah iya. Bodak wadok. Lah iya. Iki kok prasing, Dok. Iya isih. Sawang lho. Enggak enak. Enggak aja sawang koyo ngene. Kok ngono dipangan ning dhuwur pang. Ya lah kowe iki ra megahe koyo sindan-sindan ra apa-apa. Lah lah koyo ngene sampe ping pindho, kowe iki yo pekok kowe iki. Aku nyontone lho, Mas. Nggih. Nyon rindanganipun Mas Lukis. Saiki yo gone Majang Karang. Coba ta. Iki tunggoke. Kok mbok walik ta, Mas? Lah engko lak madhep rono iki kena balungan. Oh iya. Iki lak rene karena nek empuk-empuke. Lah iki. Oh. Ya ora? Ya. Ai muara. Saben bengi. Ya. Angges Toni. Kabun nyuwun pangestu ora masuk. Ndek aku ora teko. Piye Mas Perpecil? Ndok ndek. Sip. Sip to. Ya ngono, pokoke lak digen. Sing penak lho Mas. Lak dijenggleng, kuwi menengo. Lak kowe obah nglisip ndok. Bingung. Goleki bingung. Rodok ndek ndok. Aku nek dhuwur ora teko. Ku kendek. Ku kena dengkulku. Sindene tantu tidup. Tenan biasa mamu saiki aku. Yen memaca mengkaro janor kone asik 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 asik. Aduh. Bersama New Agung Budoyo itulah jenglengan yang paling istimewa. Okay. Aku nomor siji. Anu loro. Kowe telu ya. Jeleng, jeleng, jeleng. Oke. Okay. Muni Pak ya, tiga. Ping tiga Pak. Kok ora didoyo ini teman aku ora percaya iki. Gitu Mas. Nggih muni. Kambure apa arep Mas? Jenglenge ping tiga. Tulung dandet, tulung dandet. Maju. Kambing. Astaga, urung. Urung. Gunung. Oh, trindang, trindang, pe jleng jleng ping telu, Pak. Jleng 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 ping telu. Kembang wae. Mata. Piye piye ben teko gunung jreng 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 ora ngono jreng iki kudu entek gunung jreng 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 ping telu ora mari. Oh ala
Wah, kok kaya ngono to yo. Kok luwe ra kuat. Lah kok malah mati. Deloken. Pacitan seruwi. Lima. Hebat, sukses seneng. Ngono lho kok. Ngono lho. Pongkok. Deloken, awakmu iki dhuwur ning cengoh. Aku ndek ae teko. Kowe dhukur pira? 5. 5 lho. Ping 5? Heeh. Apa mek 5 iki? Gak apa-apa. Ya 6. Oh, 6 ta wis tok ya wis. Kuat arek iki. Jamune apa? Ndek, aku ora teko. Panas. Sip. Cari jaluk ikono piro. 15 no. Ayo. Gue penjaluk, berarti ya kuat. Jaluk 15 so. 15 lo. Gemes aku. Ngapo? Ngapo? Ya balesan. Masa duduk dicuduk. Aku nih anu tak bales. Masa ini mari 6 terus 15. Ya ora apa-apa. Jaluk ini sejenggeleng berarti kono kuat. Penjaluan. Piye, wong lanang ki sing jantan sing endi, sing kuat ki sing endi? Ayo. Panasuden aling-aling. Caping gunung. Ditung. Aman. Kuat tenan nih, Rajan. Aman, tenang. Tenang, sabar. Dadi awake dhewe iki ning kene kudu kuat. Ambulan, Pak, ambulan. Kuat ora? Kuat. Kuat. Kuat, Mas, kuat. Kuat. Aja mek 15. Penjaluk sak piro ya aku kuat. Satus. Ayo. Satus. Satus. Sik irunge berdarah iki. Dudu apa kuwi? Kuwi lipen tak dengakne melu ya. Lambene tak kenekne melu. 100 lek. Dudono lek kemampuanmu nek pancen kuwi 100. Pak Nur. Wis mentai? Pak Nur. Napa? Mosok ora nek tambah-tambahan 100 lho iki. Iki ya ora ngono. Engko jenglengmu 100, kula wis emang 100. Memang kue ki mampu, Pak. Kue ngkong pomoni iki ngko. Nyapa? Senep lo, Mas. Nyapa? Kacangmu? Rasanya mak perpet. Lah kok ditutup mak juara dus. Apaan ini yang meledos? Ngko lo pasti jenggeleng aneh seko 100. Iki pas ntar apa tindakan ini? Natian madan sarata. Indomane banyu
Malah ya iki lho sing diarani campur-campur iki diayahi sebab pandemen ringgit iki saiki ora mung wong sepuh-sepuh tok. Betul. Ya bocah enek, bocah nom ya enek. Dadi kudu dikumpliti. Dikumpliti, Cak Percil. Wayang iki lek ning Blitar kuwi wis ora mungkin enek punae. Sinden ya tukul lokeh, dalang tukul ya okeh, pengrawit ya apik-apik, pemusik ya apik-apik. Contone suatu contoh, suatu tulodo. Ya ora? Pak Nur nyapa? Apa iki? Lebu ada jambut. Apa Pak? Orang-orang. Suatu contoh, suatu tulodo. Pak Nur iki sebagai masyarakat Blitar sing nguri-nguri budaya ya iki. Contone nguri-nguri budaya ya iki. Aja mung ngomong tok ning ora nanggap, kuwi jenenge ora nguri-nguri budaya. Umpama rene sing nanggap, rugi. Sing rugi sapa, Mas? Awake dhewe. Dadi lak wong yo ora sing rugi iki awake dhewe. Niki lak mriko kan sampun kata. Sampun. Niki kula pengen jajal gentos sing niki. Oh monggo. Niki lho sing tasik. Heeh, dhuwit-dhuwit. Bocah-bocah niki lho. Ora usah diredhek ndur. Loro. Telu, papat, limo. Nge, nem. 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 Nem ge. Nge, nge, nem ge. Nge, jajan. Ya dok, he, ya. Baca ini beda. Loro, telu, papat, limo, nem. Kulo dadosakan setunggal, kulo jajan. Okay. Iki bocah ini berpotensi kurang bocah. Jadi ini karo kono beda. Beda. Nek kono pertumbuhan dewasa. Nek lho. Si. Bucai si imut-imut, ya ampun, imut-imut ya ampun. Si kono ki wis ora. Arek kok. Imut-imut kok kene tok ora bahasa aku. Ibu kuwi pembina. Pembina. IBU, ibu. Wah, ape iki? Ibu. Lho. Ibu. Lho. Kaulah. Ini lagu Jakarta. Wanita yang mulia. Lho. Ibu, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Mbok Ira, mbok Ira, mbok Ira kembange opo? Di langit ada matahari. Lho lagune ora ro kowe. Bene teko dinti. Mary. Mbak Mary. Mbak Mary. Ayo Mbak, yo Mbak Mary. Dalange lah kok muni aku ndi dalange iki aja aja
dalange padha kesehati tak oleh emi opo lali lali aku turun iya diwenehi diwenehi kok ya ayo pak kemi aja lali ya. Pak kemi dalam campur belantik sapi ya pak kemi ya iki si ape, lek belantik sapi si ape jajel ya yang penting belantik sapi ki ape ape halal mas nembang nopo iki belantik sapi iki opo iki wah nembang nopo mbak yu nembang nopo kula manutke mawon monggo mbak Mary manut kula nggih monggo sak merdika panjenengan tadi nembang nopo musik oh musik nopo musik Cidra telu Cidra telu lali aku Cidra jenenge tak sing apal to Mas perjel iya kaya anu prepet-prepet nadane hei dar nadane kuwi jenenge tuang ibu jenenge Dar Gombes ora perpisahan sing tadi ketuning ati nanging nyapa mbiyen kowe tak senengi nyenengi sliramu gawe loro atiku ketuning nyapa mbiyen ketemu langsung boyoken. Tepuk tangannya man. Keplok keplok keplok. Pak Kemi. Ah, ribon. Mboten wonten WA malih mboten wonten nggih. Oh, iki to ono. Dari radio perdana Mbah Sableng. Pun dadi ati. Tenan telasne mboten napa-napa. Niki malam spesial. Pundi ta? Lek-lekan malam Idul Adha. Idul Adha. Nggih. Pun to lek-lekan. Kula wonten ngandhape jenengan nyuwun gendeng. Gending. Gending. Dadi ati. Oh, dadi ati. Saking Mbah Sableng. Wah. Siapa? Sableng. Sableng. Alas. Mbah Sableng. Iya, Mas. Aku kan burine sinden ngene ndelik ngene. Wis. Atur, Neng. Sopo? HP ini tak pateni wis. Sopo? Wis.